من الإيمان ولا تكن من الحرمان انهدوا على الوقار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratina bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Syai'ulillahi ta'ala lahumul Fatiha. Al-Imam Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Jalaluddin Asyuti lahumul Fatiha. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sampai pada surat Al-Baqarah ayat yang ke-283 ya. Nggih, terus ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbudah. فَإِنْ آمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ. Panjang, baca ismun fasil. Langi. Wa may wallahu bima ta'maluna alim. Wallahu bima ta'maluna alim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lillahi ma fis samawati wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibkum billah. Yuhasibkum, ada
mim sukun bertemu dengan ba itu dinamakan ikhfa syafawi. Jadi namanya ikhfa syafawi itu bangsa lambe, bibir ya. Bibirnya harus mingkem ya. Itu. Yuhasibkum ya, itulah Quran. Jadi ada balansi bacaan. Habis qalqalah tegang ya, keras ya, terus santai. Yuhasibkum bihillah. Ayo. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير والله على كل شيء قدير. Nah, roknya ini yang wakaf dibaca tarqiq. Kenapa? Karena jatuh secara ya sukun atau jatuh setelah harokat kasrah ya. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Nah, tipis dibaca roknya tidak qadir, tidak boleh begitu. Qadir tipis ya itu. Yuk. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته كما حملته على الذين من قبلنا
Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala fi kitabih wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh. Wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku ala safarin ing atase lunga. Ing atase lelungan. Ai musafirina tegese pira-pira kang lunga. Wa tadayantum lan nyambut gawe sapa sira kabeh. Walam tajidu lan ora nemu sapa sira kabeh katiban ing wong kang nulis. Farihanun tengene Imam Hafaz Farihanun ya. Nah tengene mriki faruhunun. Faruhunun mangko utawi pikukuh. Mangko utawi pikukuh. Faruhunun mangko tawi pikukuh iku Farihanun mangko tawi pikukuh wa fi qira'atin ing dalam wacan suci. Faruhunun mangko utawi pikuh iku pira kang digawe ngoten. Oh kang digadi ya, pergadian iki. Faruhanun mengko tawi pikukuh iku pira gadi, pira gadi. Mengko tawi pikukuh iku pira gadi. Wa fikiratin lan ing dalem macan suci farihanun utawi lafat farihanun. Pira akad gadi. Jam urahnin iku jamae lafat rohnin. Makbudatun kang den tampakake. Makbudatun kang den tampakake. Makbudatun kang den tampakake. Tas tausikuna tegese kang gawe pikukuh sapa sira kabeh. Kang gawe pikukuh sapa sira kabeh. Ya kelawan ruhunun. Wa bayyanat lan mertelake apa sunnatu hadis. Jawazar rohni ing wenange akad gawe gadi utawa wenange akad gadi fil hadari ing dalem ana omah wa wujudil katibilan anane wong kang nulis wataqidu mongko utawi taqidu mongko utawi koyite bima kelan barang dukira kang den tutur apa mah iku li'anna tawsiqa karena sedene gawe pikukuh fihi ing dalem ma iku asyad luwih banget wa fadalan maidaya apa qaulu dawi Allah maqbudatan lafat maqbudatan istiratal qabdi ing nyaratake nampakake gerahni ing dalem gadi wal iktifau tawi ngalap cukup di kelawan rohni iku minal murtahini saking wong kang nampa gadi wa wakili hilan kang den pasrai murtahin wen amina mongko lamun mercaya sapa ba'duhum sebagiane sira kabeh ba'dun ing sebagian kang meneh
Ai tegese ada ini wong kang ngutangi. Al-mudina ing wong kang den utangi. Ala haki ing atase haki dain. Falam yurtahanu mongko. Falam yartahin mongko ora tampa gadi sapa dain. Wal yu'ati mongko nekani sapa alladhi wong. Tumina kang den percaya sapa alladhi. Al-madina ing wong kang den utangi. Amanatahu ing utangi al-madin dainahu ing utangi tegese utangi al-madin wal yatakilan becik takwa sapa alladzi Allah ing Allah Rabbahu kang dadi pangerane alladzi fi adaihi ing dalem nekani dain wala yaktuman aja ngumpetake sapa sira kabeh asyhadata ing kesaksian. Idza du'itu menalikane den ajak sapa sira kabeh li iqamatiha maring jumenake syahadah. Waman utawi sapa sapane wong iku ya ketum ngumpetake sapa man ing syahadah innahu mongko sedune man iku asimun kang lacut apa qalbuhu atine man khususake bizikri kelawan nutur khususake apa lapat qalbu bizikri kelawan den tutur annahu karana sedune qalbu iku makhalus syahadati panggonane kesaksian wali annahu lan karana setuhune qalbu iku idaati manalikane nglakoni dosa apa qalbu tapi amangka ana du ing qalbu apa ghairuhu liyane qalbu muaqibatal atimaini ing tatrapane dosa loro wallahu ta'ala Gusti Allah bima kelawan barang tamaluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh iku alimun dat kang udaneni layak fa ora samar alaihi ngatasé Allah apa sayon suwiji-wiji minhu saking ma ta'malun. Jadi pergadian. Jadi Rasulullah itu sudah melakukan akad pergadian disyariatkan sejak zaman Nabi. Jadi dulu orang-orang kaya itu seperti Abdurrahman bin Auf ya, seperti Abu Bakar Siddiq, ya, Utsman bin Affan, mereka adalah ahli-ahli bisnis. Ya. Jadi mereka itu kalau kadang mereka sedang berniaga, ya, lintas negara, lintas daerah itu, kadang barang-barangnya dititipkan kepada Rasulullah, ya, dengan meminjam harta yang dimiliki Rasulullah. Lah, Rasulullah kok Rasulullah bisa memberikan hutangan? Iya, Rasulullah itu kaya. Jadi Rasulullah ketika muda itu seorang bisnismen. Jadi termasuk jatuh cintanya Sayyidatina Khadijatul Kubra itu karena kepiawaian Rasulullah dalam mengelola bisnis. Jadi kalau sekarang mungkin Rasulullah itu bisa dikatakan seorang akuntan yang sukses, seorang ahli manajemen ekonomi perdagangan yang sukses. Itu. Jadi apa buktinya? Buktinya ketika Rasulullah berdagang di Syam, ya, pasti Abdurrahman bin Auf, Abu Bakar Siddiq, Utsman bin Affan dan yang lain-lain selalu mempercayakan dagangannya kepada Rasulullah. Jadi Rasulullah itu tidak digambarkan sebagai seorang pemuda yang miskin, ya. Tidak. Kaya Rasulullah itu. Ahli bisnismen. Jadi Rasulullah itu kalau ke Syam, sekarang daerah Suriah itu dititipin. Ya mungkin kalau sekarang ya membawa kapal gitulah, atau membawa kontainer gitu. Jadi ada kontainer milik Abu Bakar, ada milik Utsman bin Affan, ada milik Abdurrahman bin Auf. Dikelola, ya Nabi Muhammad ini
Ya dulu belum jadi nabi, ya Muhammad aku titip ini dagangan saya jualkan, aku percaya kepadamu. Nah, dibawa dikelola hartanya, dagangan Abu Bakar, Umar, Utsman, termasuk Abdurrahman bin Auf dan paman-pamannya itu seperti Abu Sufyan, Abu Lahab, itu juga menitipkan dagangannya kepada Rasulullah. Bahkan hampir orang-orang itu selalu menitipkan bahkan untuk mengelola harta benda dagangannya itu diberikan kepada Rasulullah. Sampai di Syam kadang kepiawaian Rasulullah dalam berdagang, ya mungkin sekarang seorang salesman yang hebat lah itu kelola dan dapat keuntungan yang besar itu. Maka Rasulullah di waktu muda itu kaya raya. Maka sampai di sini ada konsep pergadaian itu karena Rasulullah bisa meminjami. Aku titip barang ini gadean, menggadai. Jadi pamannya Hasan ya punya uang 10 miliar ya. Ini Ahmad mau usaha. Hasan aku mau usaha. Mau usaha apa? Mau usaha jual beli beras. Ini aku titipin mobil saya kepadamu, saya gadekan. Nah, ini ada zaman. Nah, itu boleh. Tapi harus amanah, tentunya begitu. Jadi kalau memang menggadai ya harus benar-benar sesuai ya. Belum jatuhnya gandenya habis sudah dirampas misalkan jaminan gadainya itu nggak boleh. Jadi konsep pergadaian itu diperbolehkan dan halal karena ada di zaman Nabi. Nah itu. Makanya Rasulullah itu maka di dalam kalau kita baca kitab fikih itu ada bab ubudiyah, ada bab muamalah. Jadi Rasulullah itu kaya raya. Mungkin kalau kita bayangkan tidak ada seseorang yang melamar seorang wanita sehibah Rasulullah. Jadi Rasulullah itu ketika melamar Sayyidatina, jadi Rasulullah itu bukan dilamar, tapi melamar. Jadi karena kepengen berdagang, kesuksesannya membuat Abdurrahman bin Auf kaya, semakin karena dikelola Rasulullah, akhirnya jatuh. Nah itu. Jadi karena kepiawaian Rasulullah, ya, sampai akhirnya siapa ini? Sayyidatina Khadijah al-Kubra itu jatuh hati, ya. Jatuh hati kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya beliau mendekati pamannya Rasulullah yang bernama Abu Thalib. Le Abu Thalib, mereka tak kadani. Ponakane sampean iki lho, keponakane sampean itu memang top marko top. Lah iya kok bisa Mbak Khadijah iya. Kemarin saya ikut titip dagangan toh. Bener-bener sukses. Semua dagangan saya habis, dapat nilai-nilai yang berlipat-lipat. Aku tertarik sama keponakanmu yang ganteng itu. Kira-kira dia mau nggak sama saya? Gitu. Rasul pamannya Abu Thalib berbicara kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Gitu. Nyambung ora? Cek. Tes. Nyambung nggak? Tuh. Nyambung? Kok nggak kedengaran suaranya? Coba cek dulu. Nah itu akhirnya dibilangin, Mat Muhammad, ponakanku yang ganteng. Ada janda kaya yang cantik jelita, Khadijah itu loh yang kemarin titip dagangan sama kamu itu tertarik sama kamu. Kamu mau nggak sama beliau? Ya mau paman, orangnya cantik kok. Nah, insya Allah. Amanah juga orangnya baik. Akhirnya dipersiapkan ya. Dipersiapkan ngelamar itu baru ngelamar ya. Jadi Rasulullah itu ketika melamar ya, melamar dan sampai mahar itu, ketika Rasulullah itu memberi mahar kepada Sayyidatina Khadijah pernikahannya itu membawa 200 keping emas ya. 200 keping 200 sudah sak kepingnya harganya 100 juta kali 200 membawa 200 keping Sallallahu Nabi Muhammad. Jadi begitu. Jadi Rasulullah itu ketika
melamar Sayyidatina Khadijah al-Kubra. Jadi beliau itu maharnya Rasulullah itu dengan 200 keping emas dan 40 ekor unta betina. Nah, itu deh, bayangin. Unta betina itu satu ekor unta betina ya, yang produktif itu setara dengan 10 unta jantan. Yang terbaik gitu. Jadi unta kalau di Arab itu, kalau di sini kan sapi betina murah. Kalau di Arab itu sapi apa namanya? Sapi jantan itu lebih mahal kan di sini. Kalau di Arab beda. Kalau unta betina itu paling mahal itu. Gitu. Kalau unta betina sekarang mungkin harganya mahal ya. Kalau unta jantan yang dibuat kurban itu kan sampai 60 sampai 80 juta. Nah itu kalau unta betina itu 10 kali lipat harganya. Ya kita bayangkan kalau 85 juta kali 10 udah berapa? Udah 850 juta. Itu kali 40. Jadi Rasulullah ketika memberi mahar kepada istrinya itu berapa? 40 ekor unta betina. Masya Allah. Malah gue ada cak nomno nyanyi. Ya, harus keluar dari pondok, alumni harus kerja yang sungguh-sungguh. Nah, ngelamar bojomu mungkin gue Lamborghini ya, gue Hammer, radwi Hammer mobil ya, Hammer tangan. Ngerti nih. Ini ke Rasulullah. Jadi Rasulullah mengonsep sistem manajemen ekonomi dan keuangan, bahkan perbankan ya sudah dikelola, pergadaian itu di zaman Rasulullah. Lillahi ku tetep kaduwene Allah. Mau tae perkara fis samawati ing dalem pira-pira langit wa malan perkara fil ardi ing dalem bumi. Ento betulan lamun mertelake. Namun mertelake sapa sira tudhahiru tegese mertelake sapa sira. Maing perkara fi angkusikum ing dalem pira-pira ati sira kabeh. Minasu isanging Allah wal azmi lan nejo alaihi ngatasi su autukhfu to nyamarake sapa sira kabeh ing ma tusiru tegese nyamarake sapa sira kabeh ing ma yuhasib mongko bakal ngisab sapa Allah kum ing sira kabeh yukhbiru tegese nyeritakake sapa Allah kum ing sira kabeh iki kelawan ma kefaile temburi yuhasib mongko bakal ngisab kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah yaumal kiamat ing dalam dina kiamat wa yaghfiru mongko ngapura sapa Allah liman maring wong ya sau kang ngersake sapa Allah ing man al maghfirata ing ngapura lahu maring man wa yu'adzibu lan bakal nyiksa sapa Allah man ing wong ya sau kang kersa sapa Allah ta'dibu tegese neksa ing man bil jazmi kelawan den waca jazm atwan iku den atafake ala jawab syarti ing atase dadi jawab syarat waraf ilan den waca rafa ai fahuwa mongko utawi Allah tegese kang ngapura wallahu ta'ala Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji dilengkapi manene iku qadirun dat kang kuwasa pamene ulane ku setengah saking syai'in muhasibatu kumutawi ngisab ing sira kabeh wa jazaa'u ta'i males sira kabeh lan males sira kabeh ngono wa jazaa'ukum lan males sira kabeh amana benerake sedekah tegese benerake sapa rasulu Kanjeng Nabi Muhammad Muhammadun tegese Kanjeng Nabi Muhammad bima kelawan barang uzila kang den turunake apa ma ilaihi maring Kanjeng Nabi Muhammad ar-rasul ar-rasul ilaihi maring ar-rasul mir rabbi sange pangerane ar-rasul minal qur'ani nyatane sange al-Qur'an wal mukminuna lan padha menerake sapa wong kang iman kabeh atwan iku den atafake alaihi ing atase ar-rasul kulun utawi rasul lan mukminun
rasul lan mukminun. Utawi saben-saben rasul lan mukminun. Tanwinuhu utawi tanwine kulun iku iwadon lironan anil mudhafati saking mudhaf ilaih. Iku amana iman sapa kulun ilaih kelawan Allah wa malaikatihi lan malaikati Allah wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah bil jam'i kelawan jamak wal ifradi lan mufrad wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah. Yaquluna padha ngucap sapa rasul lan mukminun la nufarriqu ora bedake sapa hadun lan nufarriqu ora bedake sapa ingsun baina hadin ing dalem antarane wong suwiji mir rusuli sange pira-pira utusane Allah. Sang pira-pira utusane Allah fanu minu mongko iman sapa ingsun. Fanu minu mongko iman sapa ingsun. Bibadin kelawan setengah rasul wa nukafirulan ngufuri sapa ingsun bibadin kelawan setengah kangone. Jadi begitu. Jadi milik Allah segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Allah akan mengampuni orang-orang yang dikehendaki di akhirat karena kerjanya di dunia. Karena amalnya di dunianya. Kalau dia amal baik, maka kelak dia pun akan diberikan maghfirah oleh Allah. Kalau amalnya dia jahat, maka fa yu'adzibu man yasha. Ada orang-orang yang amalnya jahat, tapi karena di akhir hidupnya dia tobat, akhirnya diampuni oleh Allah. Maka seorang sahabat datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, dosa saya ini sangat banyak, ya Rasul, apakah bisa diampuni Allah? Seberapa dosamu besarnya? Apakah lebih besar dari unta itu? Oh iya Rasul, lebih besar dari unta itu. Apakah lebih tinggi dari gunung itu? Lebih besar dari gunung? Iya ya Rasul. Apakah lebih luas daripada samudra? Iya Rasul, dosanya lebih luas daripada lautan. Nah, ini. Jadi dia ditanya oleh Allah. Ditanya oleh Rasulullah. Dosamu lebih luas dari laut? Iya lebih luas ya Rasul. Nah, subhanallah. Yeah. Apakah lebih tinggi daripada langit? Iya ya Rasul, mungkin dosa saya lebih tinggi dari langit. Ditanya adalah, apakah lebih besar mana dengan pengampunan Allah Subhanahu wa taala? Orang itu enggak bisa jawab. Akhirnya Rasulullah SAW bersabda, andai kata kamu datang kepada Allah membawa dosa sepenuh bumi dan setinggi langit, kamu minta ampunan kepada Allah, pertobatan kepada Allah, maka saat itu juga dibalas oleh Allah dengan pengampunan sepenuh bumi dan setinggi langit. Sallallahu Nabi Muhammad. Nah ini. Nah, selanjutnya adalah ayat yang ke-285. Ini ayat sebelum akhir ya. 285 dan 286 ini. Dua ayat yang diturunkan oleh Allah yang ketika turun seluruh jin dan setan di muka bumi ini terbakar. Dahsyatnya ayat lillahi ma fis samawati wa ma fil. Makanya kalau kamu baca tahlil itu sebenarnya tidak hanya kita kirimkan kepada orang yang sudah wafat, tapi juga untuk meruqyah diri kita. Di mana rumah kalau dibacakan ayatul kursi dan dua ayat terakhir surat Al-Baqarah, maka disitulah rumah itu akan dijaga oleh Allah dari teluh, sihir, santet, jin dan sebagainya. Ini ayat dahsyat ini. Kita santri harus amalan ini supaya tidak diganggu sama setan dan jin. Nggih. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Ini Pondok Putri kok gak enak kontak suara nih. Putus meneh paling ini kan. Terus aja. Cek dulu. Kon maju ini we ning kene we. Kon pindah di situ di tempat Putri itu. Jadi Rasulullah yaitu kanjeng Nabi Muhammad dan bersama orang-orang mukmin, kalau kamu mengaku orang-orang beriman harus membenarkan beriman kepada Allah, malaikat Allah, kitab Allah dan Rasul Allah, dan tidak boleh kita mengufuri sebagian utusan-utusan Allah. Kamu misalnya nggak percaya dengan Nabi Isa, nggak boleh. Ya, Nabi Isa itu Nabi kita.
Walaupun dia diyakini sebagai umat agama lain, tetap kita harus yakin bahwa Nabi Musa, ya, itu Nabi Isa itu Rasul kita juga. Itu. Kita harus mencintai Kanjeng Nabi Isa dan Kanjeng Nabi Musa itu. Walaupun dalam agama lain juga diyakini. Gitu. Wifi-nya disambungkan aja tuh. Kama fa'ala kaya oleh nglakoni sapa al Yahudi wong Yahudi wan Nasara lan wong Nasrani. Wa qalu lan padha ngucap. Wa qalu lan padha ngucap sapa kulun sami'na krungu sapa ingsun. Ema tegese perkara umirna kang den perintah sapa ingsun bi kelawan ma. Sima'a qabulin kelawan. Sima'a qabulin kelawan ngrungu nrimo. Wa ta'ana lan ngabukti sapa ingsun asal tegese nyuwun sapa ingsun ka ing sira. Gufrona ka ing pangapura sira. Rabbana do pangeran kula wa ilaika lan iku maring Tuhan almasiru tapi nggon bali. Almarji'u tegese nggon bali. Bil ba'si kelawan tangi urip sanging kubur. Walaman nazarat nang semangsane temurun apa ayat tu ayat. Iki qablaha qabla ing dalam sadurunge ayat aman rasul. Syaka mongko wadul sapa al mukminuna wong mukmin. Saka mongko madulake sapa al mukminuna wong kang iman-iman kabeh minal waswasati saking pengkeridu. Wasaqalan abad alaihi ing atase mukminal muhasabatu pelanjrat biya kelawan waswasah. Panajala mongko temurna apa ayat la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu ora merdi sapa Allah Gusti Allah nafsan ing awak-awakan illa wus'aha kejaba sak mampune utawa sak kuwate nafsan. Ai mate kesi perkara tasi kang amadu ing apa qudratuha kuasane nafsan. Laha iku tetep kaduwene nafsan ma utahe perkara kasabat kang nglakoni apa nafsan ing ma. Minal khairi saking kebagusan ai sawabihi tegese ganjarane khairan wa alaiha ku tetep ing atase nafsan mau te perkara iktasaba kang nglakoni apa nafsan ing ma ina syarri sangi Allah ai wizri tegese dosane syarri wala yu'akhadulan ura den tatrapi ngoten niku. Sabahadun wong suwiji bidam bi akhatin kelawan dosane wong suwiji walal ora bima kelan perkara lam yuksib kang ora nglakoni sabahadun ing ma mimma sanging barang waswasat kang ngridu bi kelawan ma apa nafsu atine akhadun wa qululan padha ngucap sapa sira kabeh Rabbana do pangeran kula la tuakhid sampun natrapi sapa tuan na ing kita bil iqabi kelawan siksa inna sinalamun lali sapa kula au akhtana utawa luput sapa kula tarakna tegese ninggal sapa ingsun as-shawaba ing bener la an'amtin ora saking nejo kama khotat kaya oleh natrapi sapa tuan bi kelawan iqab mingqablina saking sadurunge ingsun akatrafalan teman-teman ngilangake sapa Allah Gusti Allah. Dzalika ing mengkono mun tatrapan an hadhil ummati sing ikilah umat kama warada kaya oleh tumeka ing ma fil hadis ing dalam hadis pasualuhu mongko utawi nyuwune Kanjeng Nabi iku i'tirafu bi nikmatillah pengakuan nikmat Allah. Rabbana do pangeran kula wala tahmilan sampun ngantos ngemoti sapa tuan alaina ing atase kita isron ing perkara kang abot. Amin. Amron tegese perkara yaskolu kang abot. Apa? Yaskolu kang abot alaina ing atase ingsun hamlahu ing nanggung amron. Kama hamal takaya oleh ngemoti sapa tuan. Hu ing ma alal ladina ing atase wong akeh ming qablina sanging sadurunge ingsun. Bani Israil tegese wong kaum Bani Israil. Min qatrin nafsi sanging mateni awa-awan.
taubat ing dalam taubat wa ikhraji rubu'il mali lan ngetokake seprapate bondo fi zakat ing dalam zakat wa qardi maudhi'in najasati lan nggunting panggonane kang den kenani najis. Rabbana de pangeran kula wala tuhammil lan sampun merdi-merdi sapa tuwana ing kita amin. Ma ing perkara la taqatana kang ora kuat sapa kula, kang ora ana kekuatan iku maujud. Kuwata tegese kekuatan iku maujud lana kaduweni kita amin. Iklan ma minat takaliwi sang pira-pira paperden wal bala ilan coba. Wa fulan mugi ngapura sapa tuan anna sanging kita. Umhu tegese nglebur sapa tuan dunubana ing pira-pira dosa ingsun. Wa fulan mugi ngapura sapa tuan amin. Lana maring kita. Warham lan mugi melasi sapa tuan. Na ing kita fir rahmati ing dalem kawelasan. Ziyadatan karena dadi tambahan alal maghfirati ing atase pangapura. Anta utawi tuan iku maulana kang nulungi ingsun. Nulungi ing ingsun. Sayyidana kang dadi bendara kula wa mutawali umurina lan kang nulungi asih ing sekabehane perkara ingsun. Pangsur mongko mugi nulung sapa tuan na ing kula amin. Alal qaumi nulungi ngalahake ing atase kaum. Al kafirina kang kafir-kafir kabeh. Bi iqamatil hujjati kelawan jenengake dalil. Wal ghalabati lan sifat menang. Iki talihim ing dalam merangi kaum. Fa inna min sya'nil maula mongko setuhune kelakuane bendara ayang sura ing yen to nulungi sapa maula mawalihi ing pira-pira kawulane maula al a'da ing atase pira-pira musuhe. Fil hadis ing dalam hadis lama nazarat semangsane temurun apa hadil ayah faqara mongko maca sapa Kanjeng Nabi ha ing ayah ila den ucape kelahu kadhuwe Kanjeng Nabi akibat kulli kalimatin ing dalam wuse saben-saben kalimah qad fa'altu kang teman-teman agawe sapa ingsun. Ngoten niku. Dadi Kanjeng Nabi langsung setiap anu fangsunna 'alal qaumil kafirin. Rabbana duwene Kanjeng Nabi Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fangsunna 'alal qaumil kafirin. Jadi dua ayat ini ayat yang terdahsyat di Quran. Jadi ketika dua ayat ini ya amanah Rasul sama ini napa sampai akhir ini kayaknya tadi. Jadi mulai ayat amanah Rasul sampai ayat la yukallifullah akhir ini itu dua ayat yang ketika diturunkan semua jin dan setan di seluruh dunia terbakar. Jadi dikira hari kiamat setan. Apa itu hari kiamat? Ternyata dua ayat surat Al-Baqarah turun di akhir. Ayat pamungkas untuk menghancurkan sihir ya, menghancurkan jin ini ya. Yang mulai makanya Mas Mutar maca niki ya. Wiridan ya. Wiridan lillahi ma bisa mawati sampai saat akhir ya. Diamal ki bar salat ya. Nangki garwane sampean keng maca kali iki. Iki sampean untuk barokah ya. Pas mrene pas akhir kataman surat Al-Baqarah ya gitu gitu. Ya ini, jadi para santri ini Allah Ta'ala itu tidak membebankan. Maka kita disuruh doa, ya Allah jangan sampai kami Engkau berikan beban yang kami tidak mampu untuk mengangkatnya. Ya Allah jangan sampai Engkau berikan cobaan yang kami tidak mampu untuk membawanya. Niki tiap santri